Nalika aku isih cilik, mesti dolan menyang omahe Simbah. Simbah iku tiyang sepuh ingkang sabar, sregep lan seneng maringi wejangan. Nanging, waktu aku kelas 3 SD, Simbah seda amarga gerah. Aku ngrasa sedih banget, kaya ilang senderan. Sedurunge Simbah seda, Simbah tau maringi wejangan. Duk, nek kowe pengen sukses, ojo gampang nyerah. Urip kuwi kadang angel, nanging nek kowe terus njajal lan sabar, Gusti mesti aweh dalan. Inggih Simbah, kula badhe ngudi sabar saha nglajengaken pituturipun Simbah. Simbah ora iso ngeterake kowe nganti gedhe nduk, nanging Simbah yakin kowe bisa dadi wong sing kuat. Sawise Simbah maringi wejangan, let pirang sasi, Simbah kepundhut Gusti. Saiki, nalika aku ngadepi urip sing angel, aku tansah kelingan wejanganipun Simbah. Yen aku ora bakal gampang nyerah, amarga aku percaya sukses iku mung kanggo wong sing wani terus maju.